dan Kresna Singo Kencana. Beri tepuk tangan yang meriah. Wah, rame kakak, adi kuning. Ois, ampun. Iki ana apa? Manungsa padha panik lumpuh. Wah, ana kalangan gede ngampak-ampak kakak. Wah, yen mengkono di monggo sadhewe kaping panglipur adu mek kadang kami arsa sedaya di. Nggih, kakak. Saben kono ora wong sak dhewe iki. Akeh kadang saka paguyuban sak Kendal. Padha pating klumpuk. Anggone panglipur. Waspadakno Kang Pramono, sapa sejatine aku. Jadi pangestuku Tamanono, Pak pundi kanggo jimat kakak. Oi, ha. Oh. Oi, ha. Ayo. Awas. Persiapan Turangga Muda Lumansari dan Wahyu Budaya Tempel Bumi Ayu. Persiapan atau yang selanjutnya Turangga Muda Lumansari dan Wahyu Budaya Tempel. Sumangga.